Kowe iki apa ora nelongso? Nyawang aku apa ora nelongso? Aku nelongso nyawang awakmu. Aku iki wis suwe dadi rondo. Rondo iki rekoso ora duwe sapa-sapa. Kuwi gak perawan to. Ya mbok didelek kon lek rondo didelek balik desa. Ben dipangan kami tuwa ngono. Wis. Aja mbok sio-sio Mbak Yumu iki rondo he. Diopeni sing temen. Iya. Manut karo Mbak Yune. Ngomong sakit tak tapuk kon. Ayo. Yuk nek loro neh yu. Awake neh panas. Kok iso? Wis penak. Wis penak. Iki ingon-ingonanmu iki delek kono. Aja. Iki apa tak dol? Kowe bolak-balik kan dhisik wis tak omongi. Blen jaranmu. Hei! Iki titisane bapak, iki jalukane bapak kon ngopeni sak mudare. Ndengenane tak tabrani